yen silih popo biung kaki nini sedulur nyang sana kalamun murutan nora pantas yen den nuta Iwan sukma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun Kaki Prabu Sri Bathara Kresna kawula wonten dawuh Kanjeng Eyang ing Wirata Eyang Prabu Matswapati amiji dhateng ingkang mayah ing Dwaramati pun Prabu Kresna. Kaki Prabu marmane Kaki Kresna adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake apa to sing dadi darunane. Ya mung bot-bote pun eyang tinangisan dening dulur-dulurmu Pandhawa sing wis sawetara wanci dumunung ana negara Wirata kene. Sakrampunge kadang-kadangmu Pandhawa nglakoni paukuman anggone kalah kasukan dadu karo para Kurawa biyen. Pandhawa kudu gelem kelangan negara Indraprastha. Ora tekan semono Kaki, nanging Pandhawa ya kudu dadi wong buangan ana sajroning alas Kamiyaka suwene 12 taun. Paribasane dadi Papa Rimang Wulandara. Lah sabanjure 12 taun mapan ana alas Pandhawa kudu umpetan setahun mapan ana sawijining praja. Lah pripalungguhan iki para Pandhawa wis tuntas anggone nglakoni paukuman. Mongko sajroning perjanjen antaraning Pandhawa lan Kurawa ngandharake
yen to Pandhawa wis gelem nglakoni hukuman suwene 13 taun. Duryudana sakurawane gelem balekake sakutuwe negara Indraprastha ditambahi separone negara Ngastina. Mongko kaki duta angka 1 kang sarta duta angka 2 ora bisa nagih janjine si Duryudana sakurawane. Lah dina iki pun eyang tinangisan lawan para Pandhawa kinen matur ana ngarsamu. Piye upama dina iki uga Kaki Kresna pinatah minangka dadi duta pungkasan kinarya ngrampungi gawe. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lurgin canging alis resang mawah gandrung sabarang kadulukir moyak mayik saking kias balewur lumaris agandrung dawuh punika ingkang rina pantaraning dalu kula entosi Kanjeng Eyang. Menawi kula dipun tangkleti purun punapa boten jinejer dados duta pungkasan tartamtu kemawon rindik suna ginitik jalaran menapa sampun dados sumpahipun Ratu Dwarawati Pandhawa tumraping Prabu Kresna ibarate kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Yen Pandhawa susah kula inggih nderek susah, yen to Pandhawa bungah Prabu Kresna inggih nderek bungah. Eyang Prabu, piye Kresna? Dinten sakmangke daya-daya kula nyuwun pamit badhe enggal lumarap wonten negari Ngastina. Mugi-mugi awit donga pangestunipun Kanjeng Eyang kula saged nyuwunaken wangsul negari Indraprastha tinambahan separone negara Ngastina dumateng astanipun kadang para Pandhawa. Linandesan tekad satriya tanah Jawa. Kula nyuwun pamit badhe bindal dinten sakmangke Kanjeng Eyang. Iya. Duga-duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri kaki Prabu.
Anut lagu ning Kurawa nguni patine sang Abimanyu kena ing citra tandya sang Setyaki menyat ngadeg ambil sanjata sarosa hamentang langkap adikku sing tak tresnani he Satyaki kula wonten dawuh Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya ndak tampa Satyaki nggih wonten dawuh kowe dina iki melu aku ya badhe tindak wonten pundi ning Astina laku duta pungkasan komplitan ingkang derek mung kowe wae ijen tanpa rowang ngerti apa ora watake prajurit Dwarawati iki yen kon melu komplit yen kon melu kabeh nggih popole teka kono turu kabeh kuwi engko dados niki ming beto kula kemawon ya dapukan kula dados menapa kowe ndak perintah dadi kusire kreta Kyai Jaladara dados sopir ora mung nyopir ning ana kewajiban liyane gawane dingklik sinden ora kowe dadi seratiku ngono seratiku ki upamane ana klera-kleruku anggone Kresna nindakake kewajiban kowe sing wajib ngelingake Satyaki ngaten yen ana laliku kowe sing ngelingake yen ana kleruku kowe sing benerake ora mung bandhangake kreta Kyai Jaladara inggih niki numpak kendaraan sing ireng napa putih eneke Jaladara ya numpak Jaladara sing ireng tumpakane Kakang Baladewa nuwun inggih piyambak sakniki piyambak Satyaki nggih gelem ya nggih ngestaken dawuh sedaya pangandika paduka tartamtu kula estokaken wiwit rumiyin ngantos sak mangke kula menika namung manut dawuh jengandika mboten nate suwala mboten nate mbadal dawuh wong semene iki sing paling suwe melu aku ki kowe siaga ya inggih ngestaken dawuh Bandang Narata Jaladara ngambao dirgantara terjangen Mega Malang kok dugi Malang barang lho Mega Malang inggih ngestaken dawuh karo kowe ngendhaleni kreta karo nyambung rasa marang purbaning Gusti Kang Mahanasa mbarengi lintang alian muga-muga sedya hayu mangge rahayu Satyaki lintang alian Tuhan ngargakan
Munika warnane Kreta Kencana Kiai Jaladara Kreta kadewasan yasane Empu Rama Yadi tuwin Anggo Jali Genyo mande aning dhuwure Mega Malang pramila ora jeneng mokal lamun to kabeh piranti sak randuning kreta dudu sak lamaking wesi nanging sarwa rajaning wesi miyang waja pepethingan kreta winangun pagedhongan kanan kering sinung tendhela mawi gedhah linangse sutra maneka warna marma lamun to kinarya lumampah bantring rata kadyubing samirana arembyak-rembyak kaya ngawe-awe pagedhonganing kreta linuruban Cindewilis ingkang kinarya wengku ineping kori tuhu kencana mulya pinatik mutyaradi inten jambrut hergeni ingkang kinarya upa renggane siraping kreta sisi ing mina Jaladri mila yen kasoroting surya yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi pulusrani intene wesi balitung wengkune roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana sari gugaru lasamala dasare kayu tuwa madhet serate cetha dorenge yen kinarya lumampah hangambar-hambar yayah prayangan sainggile pagedhongan sinung kencana kapindho awak sarpa sakembaran marep mungkur pedhek kekalih amulek nyawiji kinancing mutiara warih sak cengkir gedhene mendating rata andayane membating naga yen Cinandra saking Mandrawa prasasat nganti kaya Sang Hyang Nagaraja ngangklang jagat kreta tinarik turangga cacah sekawan ingkang beda wulese nanging padha dedeke lan padha jangkae jaran abang aran Kyai Bropuspa asale saka jagat kidul paringane Sang Hyang Bathara Brahma daya panguwasane bisa nasat uruping dahana ngayomi kanca rowangi jaran ireng aran Kyai Sukanta asale saka jagat lor paringane Sang Hyang Basuki daya kekuwatane bisa ambles ing bumi ngayomi tetiga pisan jaran kuning aran Kyai Sonya Sekti asale saka jagat kulon paringane Sang Hyang Maya daya panguwasane bisa ngambah ing toya manjing samudra ngayomi kanca rowangi jaran putih aran Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan paringane Bathara Wisnu daya panguwasane bisa ngambah ing dirgantara ngayomi tetelune pisan wis jangkep busanane turangga apus buntut pusparaga lapak baludru jingga cinoplok coplok rukmasari apindo sekar duren rada endah kinancing andeman wesi kuning cinunduk inten rompyoh-rompyoh kapindo sekar glagah pramila lamun tok uda lumajar kasarating Bagaskara nganti kaya ndaru tetarungan kekalung gembyong kerincingan rinonce kencana swidak sesisih lamun kuda laju lumampahan jalari kerincingan kumrompyong Cinandra nganti kaya gamelan cara balen dasar turangga papat sekti mandraguna tau tate sinabetake madyaning palagan sisik jemparing nusup kukusing Sendhawa tawa tawi tawartan ana gaman ingkang tumama wauta kucap Sri Bathara Kresna wis minggah wonten ing sasana den kusiri dening Raden Satyaki mekak kendali
ngayataken cambuk sepira dawane pecut watara 8 depa ngayah yen ngadeg nganti kaya teja yen mentel nganti kaya kluwung membat mentul punang cemeti turungga mulat marang cambuk sami sakala uda kirik ulu jlegrik kuping cepiping mripat mlirik weteng melembung suku tumanceping bantala tuna dungkaping panyambuk kenapa gantaning kuda jumaledhor swaraning pecut mangkono kuda hanggemprang kaya kidang hanggemprong kaya singa barung nglumba nganti kaya ula kobra ngambah ing dirgantara Kyai Jaladara kaya arsa ngrangsang langit
wangenira sang nar pati lampah hiro alon kinarabak badaya yuwarna nira Iwang Suksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing Sun sumrambaing para kawula ing negara Ngastina ngaturaken panuwun dumateng para pinisepuh ingkang sampun kersa kula suwuni rawuh magebokan kalian badhe rawuhipun Sang Duta Pamungkas ingkang kasarira dening duta ing Dwarawati Koko Prabu Bathara Kresna. Kalilan kula nyuwun dawuh sarta pamanggih sak mangsa-mangsa duta agung rawuh wonten ing Astina punapa ingkang kedah kula tindakaken. Langkung rumiyin kula nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Eyang ing Talkondo Kanjeng Eyang Mahatma Bisma keparenga paring dawuh kang wayah arsa cumadong dawuh Kanjeng Eyang. Hong ilahing astuna masidam muga rahayu sagung dumadi. Putu Prabu Duryudana
adhedhasar pangandikamu kalamun dina iki bakal ana duta pamungkas. Duta saka Pandhawa kang kasarira dening ratu ing Dwarawati wigatine nedya ngrembug baline negara Ngastina marang para Pandhawa. Putu, gandeng punjering perkara iki bab kamukten negara Ngastina, mula dasarku ya sejarah, mula bukane negara Ngastina iki. Ngene. Ngastina iki biyen yasane Prabu Hastimurti, banjur tumurun marang putrane yaiku Prabu Pratipa. Saka Prabu Pratipa tumurun maneh marang wong tuaku yaiku Rama Prabu Sentanu. Dadi mestine darah Ngastina sing resmi, sing sah kuwi dudu Pandhawa lan Kurawa, nanging malah Bisma iki. Merga Bisma iki putra panemban saka Rama Prabu Sentanu, putra pembarep saka Rama Prabu Sentanu. Lah, banjur apa to sababe? Saksedane Rama Prabu Sentanu kok Bisma iki ora gumanti dadi ratu. Sarta malah kepara Yayi Abiyasa ingkang jumeneng dadi Nalendra. Sabab nalika sakmono kamukten negara Ngastina tak lilake, tak nggo nomboki katresnane wong tuaku nalika ngayunake Putri Wirata Dewi Durgandini tilas garwane Paman Parasara ya ibune Yayi Abiyasa. Lah wiwit kuwi pun eyang nglakoni wadat ora bakal apalakrama, tumulipun eyang madheg pandhita mangas Rama ana pertapan Talkanda. Ewadene negara Ngastina diwengku dening Yayi Wiyasa tumurun marang Prabu Pandudewayana, banjur nganti ripalungguhan iki putu Prabu Duryudana sing nglenggahi dampar Ngastina. Inggih Hyang Putu, tak rewangi kurban kaya mangkono merga saka gandrungku karo katentreman, gandrungku karo kerukunan lan gandrungku marang karahayon. Ngastina sing dadi bumi wutah darahku iki aja dinggo ajanging pasulayan, nanging nggonen mukti bebarengan kelawan sedulur-sedulurmu para Pandhawa kanthi rasa tresna lan rasa welas asih. Mula aja nganti slendro sing dadi rasamu. Sumurupa ya putu, elek-eleke manungsa kuwi yen to nganti dredah karo dulur, congkrah karo dulur mung perkara rebutan warisan. Mung kuwi sing dadi welingku putu, mung dadi srana panglimbanging penggalihe putu Duryudana. Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng among ngun manah rahayu hayuwana tan agolong
gumolong manadukara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng Eyang. Salajengipun Bapa Durna katuran paring sesulang sabda tama magepokan kaliyan lelampahan punika. Wekdal saha wanci kula borongaken dumateng Bapa Durna. Lole mleguduk manyar-manyar. Emprit gantil buntute kisah andeng-andeng ana mata yang dicuplak dadi moloho-weloho. Nyuwun sewu Ngger, anak Prabu. Kabekta kula menika wonten mriki jinejer dadi gurune Pandhawa lan Kurawa. Pramila sedaya atur kula menika ngadeg jejeg adhedhasar darmaning dwija ingkang kajibah hambabar kawruh kautaman dumateng para putra siswa kanthi leres lan adil. Aji Jaya kawijayan lan guna kasantikan ingkang kula wucalaken dhateng para Pandhawa Kurawa ing batos kula angudang-udang. Mugi-mugi sedaya piwucal kula kala wau saged dados pepakem lan gegaran anggenipun sami netepi darmaning kasatriyan memayu hayuning bawana. Mila saking menika menawi ngantos perang Baratayuda Jaya binangun, perang kadang, perang tunggal guru menika kelampahan. Ateges sedaya piwucal kanuragan lan kadegdayan ingkang kula paringaken dumateng murid-murid kula menika badhe kinarya pancatan pasulayan kang sarta cecungkrahan. Ngger, kula rumaos dadi guru, kula rumaos dadi dwija, menika rumaos dados sumbering kaluputan. Awit Aji Jaya kawijayan saking Pandhita Durna malah kangge srana rusak ing keluarga lan wijining memungsuhan. Mila saking menika Ngger anak Prabu, kula sanget rumaja dhateng pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Talkanda. Monggo bareng kados pundi caranipun ingkang kedah tinempuh. Bakunipun sedaya saged nyawiji guyub rukun gesang kanthi samat sinamat dan daya dinayan sayek saeka kapti Pandhawa lan Kurawa gesang sesarengan mulya wibawa mapan wonten negari Ngastina. Kados namung menika atur kula Ngger. Kathah kalepatan nyuwun pangapunten wanci kula aturaken dumateng Angger anak Prabu. Matur nuwun. Bermororeh mangusumya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ing marga Hamalagung. Risang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto ing nggih ngaturaken genging panuwun Bapa Durna. Salajengipun kula nyuwun dawuh saking Rama Prabu Mandaraka. Wekdal sakwetahipun kula aturaken dumateng paduka Kanjeng Rama Salya Prabu. Anak Prabu, matur nuwun wanci ingkang dipun paringaken dhateng Rama. Sejatine Prabu Salya pun marem sanget mirengaken dawuh sesuluh saking ingkang Eyang Mahatma Bisma lan ingkang Bapa pun Pandhita Durna. Kula saged gambaraken menawi sedaya dawuh
pangandikanipun para sepuh kala wau menawi estu saged kelampahan. Wah, mindah kaya apa apike. Anak Prabu gandeng pun Rama Paduka dawuh supados urun rembak mila senadyan klungsu-klungsu kula badhe udu gagasan nyuwun sewu nggir. Pandhawa lan Kurawa menika tunggal darah Sapta Arga. Menawi ngantos kelampahan rebut pangwasa, kula ibarataken bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Upami Pandhawa sing pejah, Kurawa kelangan sedulur, upami Kurawa sing mati, Pandhawa ugi kecalan sederek. Dados leres pangandikanipun para sepuh ing ngajeng tinimbang rebut kamukten lan ngorbanke sedulur nak sanak prayogi rukun kemawon nggir. Ing atase Kurawa lan Pandhawa menika tedhak ing tapa rembesing madu pitataning para satriya kok padha cecungkrahan kaya menungsa sing ora weruh tata kaya manungsa sing ora wanuh marang kautaman. Kados pundi saenipun lan adilipun kula lan para sepuh namung badhe nyekseni lan jumurung punapa prayogi negari Ngastina dipun sigar semangka. Separo kanggo para Pandhawa sing separo kanggo para Kurawa ngaten nggih sae. Punapa adhedhasar cacah Pandhawa 5 bagian, Kurawa 100 bagian niku ugi becik niku inggih apik. Syukur bage menawi anak Prabu kersa ngambah margi utami munika malah langkung luhur sanget kok nggir. Liripun kados pundi Kanjeng Rama? Ngaten. Rene anak Prabu sampun tuwa anggenipun kekocah kamukten sarta ngregem kawibawan Ngastina, tamtunipun negara Ngastina sakwutuhipun paduka paringaken dumateng para Pandhawa. Kanthi wonten lelampahan ingkang kados mekaten, tartamtu jagat badhe nyatet kawicaksanan lan kaluhuran paduka ingkang tetela dados mutiaraning para ratu. Lan mestine ana pitakonan, tukul pitakonan saking anak Prabu Duryudana. Menawi negara Ngastina sakwutuhe dipun pasrahke Pandhawa, banjur nasibe Kurawa kepiye? Kurawa manggon ana ngendi? Angger. Kula jumurung bab niki. Mboten namung kandhek wonten ing lati, nanging kula kudu wani korban lan sago dadi tomboke kautaman. Dene tetombok kala wau kula sagah nglilakaken dampar negara Mandaraka kagem mukti anak Prabu Duryudana sakurawane punika saestu nggir. Kula sampun sepuh kok nggir. Kula sampun tuwuk ngrasakake kamulyan lan kawibawan. Kula tak trima mendita kemawon. Angudi dateng manising pati hangajab pejah ingkang sampurna. Sumangga anggenipun menggalih wonten lepating atur kula diagung pangaksama nggir. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin ing
lir lena tanpa kanen yen tantu lusa mengko sang dyah utama inggih matur nuwun Kanjeng Rama paduka sampun paring kali damar lan pangorbanan dumateng lelampahan punika sakmangke gentos kula nyuwun dawuh saking jengandika Paman Patih Harya Sengkuni kula suwun paring pangandika sasana saha wanci kula aturaken inggih matur nuwun anak angger saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab menika Sengkuni mboten perlu sesorah kathah-kathah. Wewaton kula dasar kula namung prasaja kemawon. Wonten teng jagat menika mboten wonten menungsa sing sengaja golek rekoso niku mboten wonten. Lumrahipun tiyang gesang wong urip ana alam donya menika mesti golek enak lan kepenak goroh mbujuk menawi wonten tiyang ingkang sengaja golek rekoso. Kabeh wong gelem do nyambut gawe niku sing digoleki napa mboten wonten sanes kejawi namung kesugihan kang sarta kamulyan. Nyuwun sewu. Wong lanang kok sregep nyambut gawe menika sing digoleki mung bab telu. Siji harta, loro tahta, telu wanita. Lah niku. Basane alus rukmi kursi kalih putri. Basane wong kene dhuwit dingklik karo teman wanita. Lah niku. Upami wonten ingkang ngendika mekaten inggih namung tiyang ulas-ulas boten kandas wonten sajroning tias pamriye ben entuk pangalembana golek suwur ben diarani wong suci ben dianggep wong pinunjul nanging nyatanipun sedaya menika goroh. Nyuwun sewu ngger bukti sampun cetha. Ratu Ngastina menika paduka anak Prabu Duryudana. Pramila sing sah duweni bumi Ngastina menika inggih namung paduka Sinuwun Duryudana sakadang sata Kurawa. Dene Pandhawa ngarani paduka dadi nalendra wonten ing Ngastina menika boten sah menika padu-padune Pandhawa mung arep golek dak-dakaning perkara. Labet milik kamukten negari Ngastina. Lah apa to sababe? Apa to sababe perkawis kamukten Ngastina menika dados ruwet lan ribet awit sejarah Ngastina ingkang dipun rekayasa dening para sesepuh rumiyin. Wiwit jaman Resi Wiyasa seleh keprabon lajeng misuda Prabu Pandhu Dewayana dados Ratu Ngastina menika sampun wonten petungan sing ganjil ingkang nyalai aturane wong dadi ratu. Dasaripun kados pundi paman? Nyuwun sewu ngger. Kepareng kula nyuwun pirsa mliginipun dhateng Sang Maharsi Bisma sing mumpuni bab sejarah praja. Piye Sengkuni, kowe bakal takon apa? Nyuwun pangapunten, manut aturan negari Ngastina sing wenang dadi ratu menika anak mbarep, apa anak nomor loro, apa anak nomor telu? Ya kudune anak mbarep. Lah mongko putrane Resi Wiyasa menika wonten
3 1 Kakang Dipati Destarata, angka 2 Pandhu Dewayana, angka 3 Raden Yama Widura. Lah kanthi dasar menika kedahipun ingkang dados ratu wonten Ngastina menika rak Kakang Adipati Destarata. Kenging menapa kok malah Pandhu Dewayana ingkang jumeneng dados Nalendra? Munika mujudaken sejarah ingkang dipun rekayasa, sejarah ingkang dipun rekadaya. Kosik Sengguni, aku tak takon karo kowe, syarate wong dadi ratu utawa pemimpin kuwi ana pira lan apa wae? Syaratipun wong dadi ratu niku wonten gangsal, singkatane WWPJS. Apa kuwi? WWPJS nika wibawa, wicaksana, prasaja, jujur lan sehat. Maknane sehat ki kepiye Sengguni? Sehat maknanipun ki ya sehat lahire, ya sehat batine. Sehat lahir kuwi werdine piye Sengguni? Mboten kenging cacat. Nah saiki sawangen, Adipati Destarata kae cacat apa ora Sengguni? Nun, Adipati Destarata kae cacat apa ora? Inggih. Cacat piye? Mripate picek. Lah, kanthi pranatan praja wong cacat kuwi kena dadi ratu apa ora Sengguni? Irangan. Nyuwun pangapunten, nyuwun sewu. Matur suwun wawasanipun, sakmangke kula nyuwun dawuh katerangan saking jengandika Kakang Narpati Ngawangga Kakang Karna Basusena. Monggo kasuwun medharaken penggalihipun. Yogya malih ginarya palupi, Surya putra Narpati Ngawangga lan Pandhawa tur kadange lan yayah tunggilibu suwiting Sri Kurupati ing Astina ginarya golagul Duh Yayi Prabu Duryudana jimat pengayoman kula, estunipun ngantos tumengklungen langgen kula nenggo dawuh paduka Yayi. Kalilan dinten sakmangke ingkang Raka Ngawangga munjuk atur wonten setinggil menika sejatine namung wonten kalih golongan lan kalih pamanggih. Ingkang menika golongan Brahmana lan golongan satriya. Brahmana lan satriya kala wau sami-sami gadah kewajiban memayu-ayuning jagat, nanging menggaing tumindak lan kewajiban kalih golongan wau meksa beda. Para Brahmana anggenipun ngadu angudi karahayon kanthi olah puji brata, puji dikir, mantra rahayu kang sarta nengenaken raos sabar lan sugih pangapura. Nanging menawi para satriya anggenipun memayu-ayuning jagat menika kanthi tosing balung muleting kulit, trampil olah dedamelan pinter maranata gelar baris.
Pramila saking menika Yayi. Antarane Brahmana lan satriya kala wau kedah cetha, kedah pilah. Pundi sing kudu diayahi Brahmana, pundi sing kudu diayahi satriya. Punika kedah wijang, punika kedah pilah. Aja nganti wersa mengko mundhak marake kisruh. Yayi. Prasaja kemawon. Kula babar pisan boten sarujuk menawi pirembakan punika didasari wawasan kabrahmanan ingkang sugih pangapura dumateng musuh. Dados menawi setinggil punika ingkang ngrembak para brahmana niki mengke boten wonten rampungipun awit para brahmana mekaten ora wani maju perang. Ora wani campuh yuda, upama para brahmana maju perang mesti mawon boten wani awit kabeta raga sing wis loyo, otot sing wis kendho, greget ingkang sampun nglokro. Banjur apa pedahe Ngastina duwe senopati agul nenggih Narpati Ngawangga Karna Basena. Yen negara Ngastina badhe diwangsulaken dhateng para Pandhawa Yayi sing duwe ayahan perang Baratayuda menika sejatine namung Pandhawa lan Kurawa. Dene para brahmana para sesepuh menika netepi bebasan timun wungkuk jaga imbuh. Melu Baratayuda kena ora yura pateken. Kula suwun Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kepencut dumateng janji ingkang muluk-muluk. Apa ana tinane Ngastina kok dipasrahke marang para Pandhawa banjur diijoli negara liya. Biyuh niki lelucon sing boten guyukaken. Ing perang Baratayuda jaya binangun benjang petanganipun namung kalih, bala apa musuh, urip apa mati. Yayi Duryudana ampun gugu kandhane kana-kana mengko mundhak nyuda kawibawan. Karna Basusena sampun sumpah kula sagah dados cagak minangka tuwak ganjel sikil Paduka. Ampun ngantos rontok siraping keprabon Paduka Yayi Prabu Duryudana. Yen perlu menawi wonten kulit daging saking golongane para sesepuh sing wani ngatosne balunge Pandhawa ngetasake dadane Kurawa sarta pengawak dom sumungsuping banyu dados mata pitayaning mungsuh Karna Basusena ingkang sagah ngokot getihipun. Jojo montaplir kinatap duka yayasini pijojo pang mawinga-winga wengis kumejot padoning lahati Nyuwun sewu Radi nilar tata krami kula nyuwun wektunipun sekedhap mawon nggih. Inggih Rama Prabu badhe paring dawuh menapa? Badhe kagem mangsuli pangandikanipun ingkang minulya ing jagat Nalendra ing Ngawangga Prabu Karna ingkang dahat nreweteh. Keparenga enget Kanjeng Rama. Nggih, kula mboten supe kok, Nger. Menawi kula mirengaken pangandikanipun nata ing Ngawangga Prabu Karna ingkang jagat tanpa timbang wau namung mandheg wonten ing raos, kula ampet salebeting batos, bentering badan kula menika badhe nglumpuk wonten getih, badhe minggah dhateng sirah sakula kula saged setruk dadakan, Nger. Nggih, Rama. Mantuku wong bagus, mantuku wong Jentara Karna. Prabu Karna. Bareng sira kang sumambung rembug rumangsaku tinggil Ngastina wis ora ana wong sing wani kumecap
amarga kendhih karo ucapmu ingkang sajake wani-wani ndilat wesi abang ngremuk wesi gligen. Luwih-luwih bareng kowe ngucap yen to negara Ngastina mriki wonten mata mataning Pandhawa, kowe nyemoni aku. Ora perlu semon-semonan. Blak-blakan wae dumuken aku nduk anggap mata mataning Pandhawa. Ngono apa piye? Kula aturi enget Kanjeng Rama, kajengipun nggih. Sekedhap kemawon. Negara Ngastina kuwi negara sugih. Saka sugihe negara Ngastina ning kene akeh pepasren praja kang wujude patung. Ana patung sing dumadi saka emas, ana patung sing dumadi saka kayu, ana patung sing dumadi saka watu, ana patung sing saka tembaga. Saka pintere sing natah, nadyan patung kuwi mau barang mati, nanging kaya urip ewadene kene ana menungsa urip perasaane ngungkuli wong mati. Kula aturi enget Kanjeng Rama, kajengipun nggih parat. Mara gage tak takoni kandha sing cetha. Kowe ngucap yen to Nalendring Mandaraka dadi mata mataning Pandhawa ki dasarmu apa jal tak takoni? Dasarmu apa? Lan aku milik diganjar apa dening Pandhawa? Mokal yen kowe ora ngerti ala tanpa rupa Prabu Salya kuwi ratu Binetara, jajahanku ya jembar. Kula aturi enget Kanjeng Rama, gangsal menit melih nggih. Lan kowe kudu weruh. Upama wuta mripatmu naling tanglinganmu ora tuli, upama kupingmu ora bisa ngrungokke mripatmu kudune bisa nyawang. Pandhawa kuwi ponakanku, Kurawa kuwi ya ponakanku. Ngerti yen ponakan-ponakanku bakal perang, nggonku misah nganti nganake pangorbanan. Lah kok dientengke kuwi yen ora menungso sing wis mlinger kiblatmu ora bakal tak kandhani. Mara gage tak takoni. Upamane kowe ditantang Pandhawa, kowe wani tak du karo Janaka. Ora wurung sing mbok andelke mesti pusakamu to? Pusakamu Kunta Wijaya Ndanu, pusaka lehmu nyolong kae to? Ayo, apa sing mbok andelke? Apa kowe ngandelke yen kowe kuwi anake dewa? Iya. Anake Dewa Surya, Dewa Cluthak doyan nginceng wong adus kae. Jaman saiki adol anak dewa ora payu, Gus. Arep anak dewa apa anake wong desa yen salah tetep nampa pidana. Kowe ora trima? Iya. Aja to Bathara Surya, nek perlu Bathara Guru tak tantang, kowe ngerti ora? Enget Kanjeng Rama, sekedap nggih 3 menit melih. Aku biyen kok duwe mantu kowe jane getun iki. Uripmu ya nggur lanang ngono ae. Getun aku duwe mantu kowe. Mokal kowe ora ngerti yo, anakku wedok si Erawati dipundhut garwa dening anak Prabu Baladewa, ratu sing perang selawase ra tau kalah, negarane ra tau ketekan musuh, paradene Prabu Baladewa nek karo aku nyembah delamaan tak kandhani. Kowe ngerti dhewe? Anakku wedok si Banawati dipek bojo karo Duryudana iki, ratu sing brewu mlegedu, sugih bondo sugih bandu, jajane jembar, negarane gedhe gebres ae dadi dhuwit, paradene karo aku nyembah delamaan. Lah kok jebul apes tenan anakku si Surtikanti. Mbiyen mung entuk ratu miskin kaya menjenun. Kowe mbiyen kelakon ngepek bojo anakku kuwi, upamane ora kok rewangi mlumpat pager, bedah tembok, ayake ora kelakon. Luwih-luwih bareng kelakon kowe dadi mantuku, selawase aku dadi maratuwamu durung tau nampa punjunganmu. Apa-apa kerep nomboki raimu dina-dina malah sering. Apa maneh kowe ngremehke para pinisepuh, ngentengke para brahmana sing lenggah ana pasewakan, lekno mripatmu jerengen gobokmu. Resi Bisma kae kagungan kadigdayan sing anjalari panjenengane ora bisa seda yen ora saka kersane dhewe. Mula yen karo diapurmu kok wani karo Begawan Bisma, entekno
nalarmu dadi ndok yik kowe Karna. Begawan Durna kaya Brahmana nanging yen wis kadung perang sapa sing iso ngungkuli prigel lan titis sing olah jemparing ngungkuli Begawan Durna. Yen ora ngandel bisa dicoba mara ning alun-alun mlayu sing adoh mlayu sing banter yen panahe Begawan Durna ora iso nyoplong matamu tak guroni bathangmu. Rama kalih menit meneh nggih. Karna yen kekendelane bocah nom jaman saiki bloko suta wae ora kok aku ngece aku ora gumun sepira to kekendelane cah jaman saiki kowe mung wani nyindir lan nglarani atine wong tuwa beda karo saya iki jaman nom-nomanku biyen mara tuwaku Begawan Bagaspati sing mateni ora ana liya kejaba mung Salyapati. Jal aku takon karo kowe, apa kowe wani mateni maratuamu iki? Muni ya. Kanjeng Rama setunggal menit nggih. Ayo saiki dicoba apa piye sadurunge Karna musuh Janaka timbang Karna kewirangan. Saiki dicoba dhisik aja Karna musuh Janaka nanging Karna musuh Salya. Nadyan to aku wis tuwa kempong pero jambul wanan mlaku ora jejeg yen ora dinumpak karo teken nanging tanganku kiwa njawil bathukmu kok ora sigar merapat tak guroni yatangmu kowe. Kanjeng Rama mantu bajingan ampun Rama. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sangit jaman pagwang batari Saraswati sayakti handayani nagarin sangya budaya kalamun kaku mawedake Amit pasang Kalimantabek pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawahing tawang towang kula ingkang marak Yayi Prabu. Nuwun inggih Koko Prabu. Koko Prabu Kresna. Menapa ingkang dados underaning perkawis paduka kepareng rawuh wonten ing Stinggil negari Ngastina. Makaten. Kula laku duta pungkasan ngandharaken para Pandhawa lan Kurawa menika sami trahing kusuma rembesing madu wijiling atapa tedhaking ngandana marih. Ing mangka Yayi, titikan kautaman saged tiningalan saking hambek Berbudi Bawa Leksana. Berbudi tegesipun remen geganjar tumrap kamulyaning sesami. Bawa Leksana menika ingkang sampun kawedhar kedah kelampahan mboten mblenjani pangandikan. Kula badhe ngrembak babakan perjanjen 13 taun kepungkur. Pandhawa sampun nglampahi paukuman mlebet wonten wana suwene 12 taun lan umpedan wonten salah sawijining negari suwene 1 taun. Perjanjen kala wau menawi salebeting Pandhawa umpetan konangan karo para Kurawa, Pandhawa kedah wangsul nglampahi hukuman 13 taun malih. Ning kosok baline menawi anggenipun Pandhawa umpedan wonten sawijining negara mboten kadenangan dening Kurawa yekti Yayi Prabu Duryudana sagah mangsulaken negara Ngendraprasta ketambahan separone negara Ngastina. Leres mekaten to Yayi? Inggih leres Koko Prabu. Cara-carane tiyang utang mekaten Pandhawa sampun lunas. Jroning 13 taun
Pandhawa sampun urip Papariman Wulandara lan dipun lampahi kanthi sabar lan ikhlas. Salebetipun sesingidan wonten negari Wirata, Pandhawa mboten kadenangan dening telik sandi para Kurawa kanthi mekaten Pandhawa sampun lulus saking perjanjen. Samangke kantun paduka Yayi Prabu Duryudana pun Kakang Pitaya bilih Yayi Duryudana nalendra darah kuru ingkang luhur ing budi remen netepi dhateng kesagahan pangandika paduka ingkang namung seklimah masrahaken Indraprasta lan separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa yekti badhe hambabar dumateng katentreman jagat menika Yayi. Kagiat risang kapirang ngurinangkul ginemtet kempit dosa ngrepnaning bawana ing Duh Koko Prabu pangandika paduka yekti narbuka dumateng wiwaraning kautaman Koko Prabu satemah Duryudana enget dumateng jejering gesang kula minangka tetungguling darah kuru ingkang kedah netepi dumateng luhuring pakarti. Aduh Yayi, syukur badhe sewu yen to mekaten lajeng kados pundi kesagahan paduka Yayi. Pramila saking menika Duh Koko Prabu. Mugi seneksenan bumi kelawan langit sabdanipun Duryudana. Dinten sakmangke kula sagah balekke negara Indraprasta sakjajane ditambahi separone negara Ngastina dumateng kadang-kadang kula para Pandhawa jagat Dewa Bathara syukur bage jumurung matur nuwun anak ngger matur nuwun putu lole Baratayuda wurung Baratayuda batal matur nuwun nger Oh puji syukur kunjuk Hyang Agung sampun tinarbuka ing kautaman manah paduka putu Prabu Ketitik gelem rukun karo kadangmu para Pandhawa Duryudana kowe putuku tenan nger kowe dadi Sring Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira diharya wrek utara Yayi Prabu gandeng sakmangke sampun cetha bilih Yayi Prabu Duryudana nglilake Indraprasta lan separone negara Ngastina keparenga keng raka ing Dwarawati nyuwun tandha bukti sarta tapak asta saking paduka Yayi Jaka Pitana perlunipun layang menika kangge kekancinganing rembag tumrap kadang para Pandhawa ngaten Duh Koko Prabu inggih
layang sampun kula samaptakaken kula aturi tapak asta minangka tandha yekti utawa tandha bukti bilih ing ripalenggan sakmangke paduka sampun masrahaken negaring Indraprasta lan sepalihipun negaring Astina. Paman Sengkuni, Kula wonten dawuh nggih. pamrayogi paduka. Kula tak mlebet wonten gedhong pustaka mendhet wujudipun mangsi kencana ingkang kulina dipun agem tapak asta paduka anak Anggir Duryudana. Mangsa baranga kula aturi mlebet wonten gedhong pustaka paman. Apapun yang terjadi tidak boleh terjadi. Ngastina kok arep dikekne separo, mangsane apa? Watone isih ana Sengkuni, aja meneh kok Ngastina. Ngendraprasta bakal isih diregem ana astane Anggir Duryudana. Kakang Bagendari niku pripun ingkang putra niku? Lengawatra
Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lereng sawetara ya nduk. Nggih mak perkara lakon Kresna Duta mengko bisa dirampungke sak rampunge limbukan. Iya, sing baku awake dhewe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Ngono ya mak. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta tetembangan kang maneka warna ayu ndak kanthi tak gandeng tangane anakku Limbuk ya kuwi ngucapake syukur konjuk marang Gusti Kang Murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Krana Gusti Kang Murbeng dumadi sing malimbarake berkah wujude berkah nikmat. Iya, berkah sempat, iya, berkah iman, iya. Muka tanpa nikmating pangeran, awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh, ngono ya, Mak. Ngestokake dawuh, bengi iki kok katon gayeng, katon rame, katon gumiak iki mengeti adicara apa, Mak? Anakmu Limbuk cumadong dawuh ngene nduk piye bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa awake dinuta awake dhewe sak kanca dinuta dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Bonorejo ya kinan ngestreni para warga masyarakat desa Bonorejo anggone kagungan kersa ya kuwi ngadani adicara bersih desa. Oh ngono ya Mak. Iya ngestoki dawuh. Iya. Bersih desa ana sing ngarani nyadranan, ana sing ngarani sedekah bumi. Yang semua itu intinya adalah sama. Intine ya kuwi ngucapake syukur marang kabeh nikmat-nikmat paring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis diparingake marang para warga keluarga besar masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Bonorejo, Kecamatan Gayam, Kabupaten Bojonegoro. Oh, ngono ya, Mak. Iki dadi cekak cukupe ujub kabule syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala.
marang kabeh kenikmatan sing wis diparingke. Dasare syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting. Iya. Dawing Gusti Allah lumantar kitab suci ya kuwi la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila syadid. Kang werdine lan maknane sok sapa sing seneng ucapake syukur bakal ditambah nikmate lan sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmating Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono ya Mak. Dadi syukur kuwi perkara sing wajib ditengenake, syukur kuwi babakan sing penting, syukur kuwi baku no. Oh iya. Dene syukur nyukuri kenikmataning Gusti Allah. Syukur kuwi ora kok mligi babakan bondo sing pirang-pirang. Nikmat kuwi ora mung bondo pirang-pirang, ora mung tetumpakan sing apik, omah sing magrong-magrong. Ning awake isih diparingi sehat, klembrahing tangan, jumangkaing suku, kedeping mripat, kecaping lambe, iso ambekan. Iki kabeh kesehatan yang wajib aku karo kowe untuk mensyukuri. Oh, ngono ya, Mak. Mula kesehatan sing wis diparingi karo Gusti Allah, ayo digunakake kanthi bener becik. Carane nggunakake piye? Contone, upamane isih diparingi nikmat wujude mripat. Mripat isih kena nggo nyawang padanging jagat. Ayo to nyawang sing apik-apik, ayo to nyawang sing becik-becik. Oh, ngono ya, Mak. Iya ngestokke dawuh. Lambe, isih iso nggo ngecap. Iki ayo to ngomong sing apik, ngomong sing becik, kuping ayo dienggo ngrungokke. Pengajian maida hasanah. Aja ngrungokke babakan sing ora-ora. Oh, ngono ya, Mak. Mripat tangan sikil kuwi nikmating pangeran wujude kesehatan kang wajib untuk disyukuri. Mripat lagi contone kaya ngene iki to, Nak. Syukure para warga masyarakat diaplikasikan melalui pagelaran wayang kulit nguri-nguri kang sarta ngurip-urip budaya Jawa. Oh ya, apa meneh aku mung nampa dawuh mau sore jagongan karo Bapak Kepala Desa kang sarta perangkating desa. Jarene ana ing desa Bonorejo. Iki lagi pertama kali nganakake wayangan perdana. Oh, ngono. Lagi pisan jiki Bonorejo nganake wayang. Oh, sing ketiban sampur merawani kene dhewe. Merawani wayangan. Lah iya, merawani bersih desa wayangan ning kene. Alhamdulillah senajan lagi pisan jiki Masya Allah Bapak Kepala Desa perangkat desa nek ngerangkul awake dhewe wis kaya dianggep kaya anake dhewe. Wah saking senengku aku ora ujar ora kaul aku janji no. Janji piye? Desa Bonorejo kene sok bakal tak gratisi wayangan angger wis nanggap aku ping 80. Terus sapa iki panitiane Lek Pri wis miso damput ngono. Ora nduk. Lah iya, anggotaku pirang-pirang kok. Lah iya. Iya, sing baku ayo adewe nyukuri kenikmatan Gusti Allah wujude mripat. Ana sing ngomong to, Nduk, aliran sebelah. Bersih desa kuwi syirik. Nyadranan kuwi bid'ah, ora ana dalile, wayangan kuwi syirik, wayangan kuwi haram. Lho, haram apa orane wong iki gumantung saka niyate. Ana tetembungan innamal a'malu biniyat, apa-apa kuwi gumantung saka niyate. Oh ngono. Nek nonton wayang diniati golek hiburan, ya kuwi ngrungokne pitutur-pituture sing dalang. Kamangka wayang sewengi muput kuwi intine tontonan, tuntunan lan tatanan. Oh, ayo dijupuk sing apik. Dasare wayang kuwi ya amar makruf nahi mungkar. Isine wayang, isine ceritane wayang amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono. Lah nek ana sing ngarani wayang haram, wayang musyrik, wayang haram, wayang musyrik